kebuk-kebukan yang tangan gini gara-gara lesan juga bisa watch yoga lagil perkoro lesan ngati-hati perkara lesan karena apa? Tajamnya pedang kena tangan ake tambah nih tajamnya pedang kena tangan kulit niki cacel ono betadin ono insaplase ono dokter sing jahit tapi tajamnya lidah kena hati kemana obat harus dicari begitu besti. Iya wes iki bestine nyono nini-nini kabeh ana nang kene. Santai wae, santai wis. Ya. Semalam aman nini-nini aman. Ora pati nyetrum. Insyaallah. Kemudian yang pertama perkara kesucian dijaga, nomor dua lesane dijaga. Di mana penyakitnya, di situ tambahnya, enak obatnya. Di mana penyakitnya, di situ obatnya. Penyakit gara-gara lesan, marine juga gara-gara lesan. Kula nate di nopo tekani wonten piyayi. Wong lanang mazulin nggih. Kula badhe nyuwun banyune. Lha tak takoni apa nomor de banyu. Ya kagung maksude sing didongani. Lha nang apa? Lha niki mriyang ora mari-mari. Lha nang apa? Itu kok niki tapi di maring rumah sakit sampun tapi ora keton penyakitnya apa? Dokter menuh bingung. Ki ora ana penyakite Mas tapi mriyang jenengan nggih Pak dokter. Wis suntik wis, wis dolan-dolan suntik-suntik 70 ora mari-mari. Barang kula kan ikhtiar, ikhtiare cara Jawa. Kula petung dine tekane apa ngono, kula petung. Ini kan berusaha lah ya, tepat orang ini Gusti Allah sing nentukan. Dan ini bala kula berusaha tek etung tek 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 dinane apa, pasarane apa pas tekan ngono, kula etung tek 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 tibane adalah tiba sabdo. Apa yang maksudnya tiba sabdo? Berarti penyakitnya niki nek cara ilmu Jawa goro-goro perkara lesan. Mbok penyakit gara-gara lesan ditambak nemarin dokter ora bakal mari. Penyakit gara-gara lesan ditambak nemarin tabib dipijet nemarin dukun pijet ora mari-mari. Tambane kepriwe? Ya kang lesane dhewek. Maka penyakit gara-gara lesan marine pun gara-gara lesan. Kula mau matur jenengan tahu duwe salah apa karo wong perkara lesan atau jenengan tahu duwe utang omong apa karo tangga atau jenengan tahu duwe utang omong apa karo Gusti Allah utang omong Gusti Allah sing apa Bu nadar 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 boleh nadar boleh abot sanggane lho kok bisa kalau jenengan dengan mudah jenengan nopo ngucap nazar ya Allah nek anake nyong tek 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 bakal nek gege dan sebagainya umpama nih umpama umpama nek nyong duwe bojo ayu gemoy pipine umpama tenang umpama nyong bakal ngesuk nyembelih tek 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 dan sebagainya boleh apakah ento? Apakah boleh? Kena. Sing jenenge utang omong gampang nyaure sing angel. Ora sapa-sapa. Iya. Mergane besok nang ora-ora masyar kue ana wong dodok tongkrong ngadek kaboten aja maning mlaku tawane mlayu ngadek tok be kang elen jedol kang kuburan nang ora-ora mahsyar padang mahsyar nika dikumpulaken ana salah sijine wong sing posisine tongkrong ngadek kabotan mlaku apa maning mlayu apa maning ngadek be kabotan sama gue wong sing nang alam dunya tau duwe utang dheweke mampu bayar tapi pura-pura ora ngerasa ora duwe utang dan ora gelem bayar. Buku utang apa? Utang banda ya sore banda, utang tembung, utang omong sore kenya taan. Niki perkara omong. Penyakit gara-gara omong, marine pun gara-gara omong. Marine kepriwe? Jaluk ngapura maring wong sing dilarani atine kuwe. Kue marine nang kono. Ya mergane apa betul? Di mana penyakitnya? Yang nang kono tambane. Allah memberikan penyakit beserta tambane kulli da'in wa dawa'in saben perkara penyakit mesti ono tambane. Contoh. Ana wong perempuan ibu-ibu, ibu menyusui. Benung seneng bahas perkara iki. Iya. Ana ibu-ibu menyusui. Kue ana apa? Banyu susune ki surplus. Maksudnya produksine akeh,
produksi ini banyak, tapi bayine ora patia doyan. Ora patia doyan. Lah, kan jere Bu Bidan, ibu nek banyu susune melimpah ruah, tapi sing nyedot, sing nyecep, sing nyusuk. Ora patia doyan. Iki kan awake apa? Awake jere-jere nggih, jere nyok kan urung to nyusoni. Jere kuwi awake pegel, awake merengkel, awake larat dan sebagainya. Mungkin awake pegel lah ya, awake pegel kok larat kabeh. Lah, kuwi tambane apa? Dicuntik ngangane ora maring-maring. Tambane simpel. Awake ibune kon diusap-usap karo kathok kolore bojone. Jangan ngomong ora isine. Diusap-usap. Lah. Di mana penyakitnya? Di situ tambahnya. Iya. Ana wong mimisan. Tro. Begitu kecekel pengapesane mari. Bukti tambangna karo disumpel karo martabak. Disumpel karo molen ora bakal manduk. Milih terus. Begitu kecekel pengapesane apa Bu Godong? Lah, Godong suro dibundel-bundel mbok nebleng ora let suwe bakal mandeg. Tambane adalah godong suro. Lha ning bone ditakoni apa penyakit e? Iya, tambane apa? Tambane adalah godong suro. Semua penyakit adalah tambane godong suro, terutama suro sing warna abang sing gambar Soekarno Hatta. Ana wong ketibane ndure. Ketibane nyeremuk ya. Kenapa? Nyrempet. Nah, nyrempet nanti kenapa ketibane sikile nyrempet. Wah, kan sikile mlempuh. Disuntik ora kempes, suntik ora kempes, tambane lucu. Wong Jawa pinter, tapi ya lucu, tapi mari. Apa tambane adalah sing ketibane kuwe durene? Iya. Kemudian sikile mlempuh? Iya. Ora mari-mari penyakit, ora mari-mari sikile mlempuh bae, maka dijiot durene, dibelah. Daging durine lelet-lelet nak maring sing bagian ketibanan. Ora let suwe bakale maring. Di mana penyakitnya? Di situ tambane. Penyakit gara-gara omong marine ora nang sapa-sapa, marine nang apa-apa. Tapi penyakit gara-gara omong marine juga perkara omong. Kemudian siji perkara kesucian loro perkara lesan Kanjeng Nabi ngendika iki perkara loro iki sebab siksa kubur. Mulane ayu padan donga iki nang kuburan. Jeneng Nabi ngendika seperti itu berarti dongane wong sing hidup pada yang mati doanya sampai wong Kanjeng Nabi mengajak.